dolan awan-awan sampai bakso ndek kampung seberang ngene. Dadi iki wis cus OTW, dadi perjalanan sekitar 5 sampai 10 menitan. Nah iki ketemu lapangan ini iki ndek apa iki sandinge makom ngono ya, sandinge makom ngene iki barno ketemu perapatan ini iki belok kiri alon-alon iki mengko ngene iki. Ha iki wis cedhak nggone ndek ngarep motor iki persis ning ngene glek. Nah iki wis suasane rame banget cah. Dadi terae ya ngono cah. Bakso lek wis kadung dijeneng wis kadung enak Mas yo kok manggon ndek pelosok sawah, pelosok desa, pelosok kebun sampai ndelesep ndek laut kono lho lek baksone poangga enak. Dadi wong-wong ora aras-arasen arek marani tetep langsung cus OTW opone pas tangi turu terus lesu banget ngene. Dadi sih tak senengi ndek kene iki ya ngono cah. Selain tempatnya wombu resik ya murah tur enak bakso niki cah ndek kene iki asli enak iki ora ketulungan enak banget apa lek gak musim-musim kering-kering ngono iki lho cah. Watuk pilek ngono iki sik gak nafsu makan ngono iki to. Moro ndek kene langsung teko gampang ae nafsu makane ndek kene iki mari ya. Nah iki bakso pesenane aku wis teko kene iki. Kiye cah. Aku sing tak senengi ya ngono cah ndek kene iki selain baksone gudi-gudi ngene iki to. Dadi jerone iki koyor-koyor kan lho cah, koyor-koyor iki jan empuk banget ora atos dilek barang iki kayak gampang ning ngene iki. Nah kita kocori sambel ngene iki sampai apa 5 cendok ben moncor-moncor ngono to ben lek gobios sampai arek ora cukup cah mangkoke kayak iki mangkoke semene iki dudoe wis mencep-mencep ngene iki. Wah asli wis mulai mangan ambek dikancani laler siji tok iki. Wah asli enak tenan iki cah. Piye awakmu wis do mateng burung? Ayo padang-padang kabeh. Oh jajal sapa wong-wong sing tau bakso ndek kene iki lho iki jenenge ndek bakso Calik cah. Alamate ndek dusun Ngadirojo Secang Magelang. Jajal sik tau merapatrene sapa ping ndek kene iki.